nembang yo nok nggih. Adus yo nok nggih. Nah. Yo, monggo. Sabar. Hati larase no kona sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, ngono ya, Mak. Heeh. Wis kasembatan awak dhewe sowan ana ing dusun Ngawu. Ya, Batu Retno Wonogiri Jawa Tengah. Acarane apa, Mak? Iki ya kuwi ambal warsa 50 taun palakrama panjenengane Bapak Lazarus Saino lan Ibu Theresia Mariem. Oh ya. Luar biasa iki, Nok. Ya. Arang-arang lho piyai sing iso jangkep 50 taun gone padha mangun bali wisma. Mula krenteking para putra banjur diadani ya kuwi tasakuran perkawinan emas panjenenganipun Bapak Lazarus Saino lan Ibu Theresia Mariem. Ya. Lan bengi iki nimbali karo awake dhewe adoh-adoh saka Ngayogyakarta didhawuhi supaya sowan ning aladan Ngawu kene, Nok. Ana ing Batu Retno kene. Ya. Saka putrane sing ragil mau sing rawuh ning gone awake dhewe sing pokoke meksa karo awake dhewe, aku ya wis matur mriko menika kathah dalang ingkang sae, Mas. Mriko menika kathah dalang ingkang langkung sekeca dipun prisani. Menawi kula menika janjanipun namung dos pundi nggih?
Ning nyatane ya dikarepake kaya ngono. Ya. Lah kok kowe iki dhewe ngendikake cara saka Ngayuja kok keprake ya biar-biar kaya ngene. Iki sing nyuwun Mbah Saina. Oh. Kula wek aku wis matur. Aku iki tak blakake lho, nek suwane ning Jawa Tengah iki tak blakake, ora tak tutup-tutupi, ora kok ngangsak terus kepengin aku mayang ning daerah kono ora. Ning aku matur apa nane, Mbah? Nuwun sewu menawi gagrak Yojo menika benten kalian gagrak Surakarta utawi Jawi Tengah mangke nek nuwun sewu talinganipun piyai awam menika kadang kala sok dereng saged nampi nek keprake tik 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 ngoten niku. Nggih sesuk diganti sing biar. Oh nggih aku. Hai ora iso dipenggak kok no, pokoke panjenengan. Oh nggih. Ya upama ana kurange apa ana. Kurang kepenake ya nyuwun pangapura ya nok. Ya. Nah ya wis ki bejane nek biyen wis cilik aku senengane nonton dalang Jawa Tengah ki ya ngene. Dikon Ngayuja aku ya iso, ya ora Ngayuja banget, dikon Solo aku ya iso, ora Solo banget. Ya. Nek Ngayuja aku ki ya wis prambanan. Ya. Dadi tengah-tengah ya mak, tengah-tengah aku wis ora. Ning wadin dikeparange karo putra-putrine Bapak Lazarus Saina matur sembah nuwun kula namung saged ndedonga muga-muga pinaringana sehat, pinaringana berkah saking ngersanipun dalem Gusti, saged momong putra wayah momong mantu ngemban putu. Ya, sing wajibe ya ngono ya. Penyane Bapak Lazarus Saina ya pedamelane nuwun sewu petani. Ya. Lah iki sing marahi Bapak Lazarus Saina ora iso pisah karo Bu Mariem nganti 50 taun iki mergo gethuke Bu Mariem kuwi mau. Ya. Kok gethuke Bu Mariem? Lah piye panjenengan iki sadhe gethuk ana ing pasar Batu? Ya, nang pasar Batu. Mau ya ngendika karo aku, ah kula niki mung sadhe gethuk kok. Anu nak dalang nggih Bu, ah nyatane gethuke ya Pak Saina nggih karem kok kula. Nganti le ngunyut-nyut gedhok ki metu telu. Ora trocoh lho, Mas. Iki ning jaban rangkah. Kowe nek ning yojo ora apa sak karepmu. Lah nyatane ya peputra telu ngono kok. Iya. Mergo sokole mandhe gedhok ana ing pasar nggone budidaya golek rejeki wekasan pinaringan barokah putra telu maksudku ngono kuwi. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki wis kelakon ya. Ini kadang kula yo sok manut karo panyuwun kok nek gandeng iki di streaming langsung lumantar dua channel. Yo. Channel nggone pribadiku dhewe ya kuwi channel Dalang Sena lan channel PWKS Live kuwi kabeh nyiarke langsung. Yo. Mesti nggon apa dhe apa komentar kae mesti warna-warna mergo aku nganggo keprak kaya ngene iki ning ora apa-apa aku iki wong ra fanatik. Yo. Aku wong ra fanatik. Nek sing prisa lho coba Dalang Yojo gawene wayang Solo wuto. Lho iki cetone aku ora fanatik. Aku didhawuhi ngaku keprak Solo ya gelem, dhawuhi ngaku keprak Yojo ya gelem, watone entuk bayar. Ha iya. Kowe jujur ngono wae ora usah dadak piye-piye wong adiling golek dhuwit ya mergo saka kaya ngene iki kok. Ya. Dilalah kok duwe kanca-kanca dijak ngulon ngetan ya gelem. Lah iki penake nang kene iki nok. Ya. Mula nalika putrane Pak Saina pokoke ngebel aku mbenjang tetep keprake cara Surakarta nggih. Mas siap kula ngono aku ya ngrumpukke nang omah tak gowo pokoke nang ndi tak gowo nggo jaga-jaga mbok menawa eneng sing nyuwun kaya ngene arepa sikile iki jane ora pas ling jejak iki ora pas ning wis ben sing penting rak nyuwun. Ayo ayo. Iya ya mak. Iki ngaturake presiden ana 1 2 3 4 5 6 7 no. Ya. Karo Warano Wiro Pradongo komplit. Yo. Gamelan wayangku ya tak sowanke mrene mau bengi dibedol saka Gunung Kidul terus bablas mrene. Malah wis konangan sesuk bengi nang minggir piyai kene ana sing lengganeng minggir. Lah sesuk sore nang nggon aku. Ah nggih matur sembah nuwun wonten kecepatan minggir. Yo. Ngono ya Mak. Iya. Pokoke ora ana atur ing wajib diaturake panjenenganipun Bapak Lazarus Saina pinaringana sehat, Ibu Teresia Mariem pinaringana sehat, putra wayah pinaringana sehat, putra-putra ingkang sampun mahargya piyai sepuh kados mekaten menika mugi-mugi kula dongaaken pinaringana barokah rejeki ingkang tumpuk matikel-tikel. Amin. Bapak Saina Ibu Teresia Mariem nggih pinaringana rejeki ingkang tumpuk matikel-tikel. Ya.
gedhuke sing maune sedina payu sak bagor ya tak dongake muga-muga payu 10 bagor. Amin. Sing dijaluk ya kaya ngono. Ya pokoke piye nek kowe ge timbal balike ya kudu ngono. Ya, ya pancen bener. Matur suwun tanpa pepindhan. Okeh nawala sing padha tumiba, Mak. Iya. Paguyuban Putra Ngawu. Ya. Bapak Marjan lan Simul. Oh iya. Nyuwun perahu layar Mbak Elisa. Wah wis diaturake mau pembukaan. Ya. Ya wis sah iki. Nek sah iki iso tak buka amplope. Ya. Lumayan nok. Ya. Iso dijolke 2000-an. Nggo ngopo? Kidung sak kanca. Ya. Mbah Bejo Putra Ngawu Kidung Wahyu Kalasebo. Kagem sagunging warga Ngawu dumateng keluarga ageng Mbah Saina. Mugi gangsar gampang pados puapu jiwa lan keturutan ingkang sinedya. Titis dalam kagem Mbak Tinuk Van Seno Nugroho saking Bandung dateng Pak Dalang. Matur sembah nuwun. Salam kembali. Yo. Saking keluarga Basuki Ambar. Nyun lagu Caping Gunung ngaturaken sugeng ambal warsa gesang bebrayan 50 tahun Bapak Saino lan Ibu Mariem. Yo. Kagem bucange nggih. Sugeng Marko Rahayu kang sami pinanggil lestari anggenipun tansah marsudi budaya bangsa nyuwun jeneman ulur kambang Cengkok Ngayuja. Mbak Ayu utawi Mbak Prastiwi nuwun Mbah Widodo Ndonorejo Pacitan kilometer 26. Biayi Pacitan rawu mrene. Matur sembah nuwun. Muga-muga kek saya sing saya tresna. Amin. Sing dijaluk ya ngono ya Mak ya. Yo. Sinambi mahargya panjenengane Mbah Saina Ibu Teresia, yo aja nganti kesuwen nok iki. Diponto-ponto wektu libukan yo eneng dhewe, wektu teluske lakon mengko yo ana dhewe. Yo. Terus mengko gara-gara yo ana dhewe, mulak dhewe kudu pinter manajemen wektu aja nganti dipedhot salah sijine. Tegese piye? Tegese dipedhot salah sijine kuwi engko nek limbukane kedlandrangen utawa kebablasan terus lakone dipedhot-pedhot, ora ketemu ngakal utawa disanggit, kuwi jenenge ora pas. Yo. Semono uga nek gara-gara engko kebablasan nganti biar bangun esuk. Yo. Wayang iki sing umume saiki jam 4:30 wis rampung. Yo. Nek nganti wayang iki bubar engko jam 5:30 yo. Aku ora apa-apa nek sing nandangi. Yo. Ning mesti terus ora Dewi Yoga. Ah yo. Mergane terus do metu dhewe-dhewe. Nek carane ngene iki aku mau nabuhi kowe, aku cilaka. Yo. Yo mulo kudu sing sing sak traju, sak bobot. Yo. Matur suwun yo, Mbak. Ya diaturake dhisik Camping Gunung. Sindene ana 7. 7. Sing mepet aku iki sinden weton Banyuwangi. Kok iso entuk sinden Banyuwangi? Sekolah ning Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Oh. Kyai Banyuwangi. Yo, yo trah seni ngono. Sing jejere kuwi Mbak Orisa Widyasari saka Ngayu Jakarta uga SSN sarjana seni. Sing jejere kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh. Sing lagi ngetop ning YouTube-YouTube lan warung-warung obat terdekat. Yo. Mbak Elisa. Yo. Iya, sekolah ning S1 lulus seni pedalangan isi S2 jurusan psikologi. Oh. Jejere Mbak Tatin Lestari Handayani. Kayo weton saka Ngayu Jakarta, weton saka Kulon Progo. Oh, ngono ya, Mak. Kayo padha Bu Mariem. Oh. Mariem ki bakul gethuk, Tatin bakul geblek. Oh. Geblek-geblek Kulon Progo no. Iya. Ya. Ya mung ngurung pate o laris mergo urung pate o mateng. Oh, iya. Langgar lido tulis umur 65 50 kae mulai mateng gebleke wis. Rasa diingat-ingat-ingat wis. Enak dipangan. Ya, jejere meneh. Mbak Ayu Purwalestari weton saka Kulon Progo, Bantul. Ya, Kulon Progo kok Bantul. Saka Kulon Progo pindah ning Bantul. Oh. Ngayu Jakarta siji nene Mbak Wahyu Krisnawati weton saka Sleman. Ya. Ijine meneh Mbak Prastiwi. Ya, weton saka Waduk Gajah Mungkur. Aja ngawur kowe iki senengane. Kae Mbak Yuku. Oh iya.
Ae sing mau sing digoleki karo lagi teko wis ana penonton sing nakoke Bu Prastiwi niku bentuke kaya ngopo? Niki semanten niki. Niki lho, mumpung lagi turun niki kaya tugelan telo aku ya. Ngawur. Ha nek jingkrung cilik banget enak. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Ayo diaturke dhisik camping gunung panyuwunane saka panjenengane Bapak. Bapak Basuki. Iya. Kagem Bapak Saino lan Ibu Maryem. Iya. Saka sapa? Sindene turutke sisan. Iya. Neno-neno. Ya, Mbak Anting, namine Mbak Anting saka Banyuwangi iki. Nggih. Ya, bawa camping gunung. Sak larik sak larik ya, Nak. Nggih. Di ratake rono. Nggih. Iki le rung le iso omong rung suwe kok iki. Oh. Dadi sana ming nggih. Nembang yo, Nak. Nggih. Adus yo, Nak. Nggih. Nah. Yo, monggo. Sabar. Sabar bengi nyawa ngati-ati larase no go jere jenggleng yo ngene iki ayo ngene iki iso marai jantung kok iso marai jantung lho lha aku wis ngalami kok mulai aku ya iso nyebut kaya ngono tau ngalami tau le nyangik ning daerah Jogja kono ning lor anu lapangan Trirenggo kono desane dusune jenenge PP dusun PP ya yo ngene iki saben bengi nyawang konang jleng ki ana wong tuwa ning arep salon. Langsung glekek ngono wae. Ora ana. Untung wis semaputno. Wo. Dadi penontonku maune pirang-pirang ki sersesik kae mergo klebon ambulan. Oh iya. Heeh, dadi mulo ya ngati-ati. Monggo Mbak Orisa. Yen mamaja Janun Janun Kone Teng Jejere Mbak Elisa monggo. Ayo Mbak. Kembang wae monggo. Jere Mbak Tatin, yo bakule geblek. Iya. Iki sak produk karo Bu Maryem. Iya. Pacitan. Mangga. Pacitan. Sarwi. Geser lagi Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sindenmu racak-racak enom ya, Mak. Ayo, aku karena di peraturan kok kanca-kanca paguyuban iki di peraturan. Sinden ngancik 50 tahun lereni. Oh. Iya toh. Lah ya peraturan saiki sinden ki ora mung wong nyanyi tok, properti. Oh, properti sinden kok takono penonton. Sinden kuwi nek dipajang umure sewidak kuwi marai ngantuk. Oh.
Iya, iya. Sinden wis umure swidak-swidak 50 kae isih tak isih dandan minor-minor kae. Wah, sing delok ya ngono. Iya. Nek nek sinden nom-nom niki ambok yakin wis to. Seneng wis to, ora ngemit, ora ngematke dalange cerita tentang wayang ning penonton mesti rasane-rasane. Lah sing tengah lho, sing tengah lho. Ora anak aku ya sing kae. Lali nek bojone jajare tapuk. Waduh. Heeh. Yo, mangga. Udan Udan ya. Ya saiki anu pedere parikane ndongake Bapak Lazarus Saino karo Bu Teresia Mariem. Ya. Nggone perkawinan Mas. Ya, digawe parikan. Ayo. Anting nek urung apal keri ra apa-apa. Ya. Ayo cah isih sekolah. Ya anggota anyar grupku dadine isih gratur-gratur. Ning karo ngarang ora karo turu. Hah? Bu, anu perkawinan Mas. Ya perkawinan tenan kok perkawinan napa niku? Maksudnya perkawinan emas pripun? Kawin emas itu anu menginjak 50 tahun. Walah, oh, tak kira kawin lagi ngoten niku. Oh, tak tutuk ndasmu kowe. Ibu Bapak Lazarus Saino karo Ibu Teresia Mariem. Oh. Kuwi le rabi le mangun bali wisma le omah-omah sudah sampai 50 tahun itu dipengeti kawin emas. Jenengan nggih? Oh, kowe iki tak kandhani ya. Oh nggih, nggih. Wis gek parikan. Nggih, kula mikir sik tirose. Hah? Tirose kan ngarang sik. Lah kowe nggo sirah ki isine apa? Ya wis kanu anu orisa sike. Yes. Nek ora gelem mikir sirah tinggal ngomah. Ya, wah dicatet dadakan. Ayo. Wah iki bu anu lho, nek iki sindenku sing siji iki rada kocluk ya. Ya. Aku anggere ana sinden rada aneh-aneh ngene mesti tak jak kok. Iya. Eh lagi dicatet lho. Wah. Wow. Ya wis ben. Ayo Arisa. Ana telo. Ana telo. Ayo. Kok dawa-dawa. Banyun anu lemahe atos ki telone golek nggon sing empuk-empuk. Mula dawa ora mlembu ning dawa. Terus perkawinan emas Pak Saino kalian garwa. Mugi sedaya panjang yuswa. Amin. Saino lho, ora Seno lho. Meh padha. Iya. Saino. Saino Tudrak. Ayo. Pak Saino iki ora tau narkoba, mulo ana ning dalan terus jane Saino Tudrak. Heeh. Iya. Mangga, jejere Mbak Elisa, ayo Mbak. Aduh adem. Aduh. Pengen kemulan. Mm-mm. Terus? Mugi Pak Saino lan Bu Mariem tansah lumintu karaharja. Amin ya. Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Ana ula. Ana ula. Kok marani aku? Ya paling seneng ro kowe ulane. Terus? Kula ya seneng. Ayo. Mugi. Oh, dadak. Mugi keluarga Pak Saino. Heeh. Tansah rahayu. Nah, tansah rahayu. Ya jajare Mbak Ayu. Tuku bayam. Tuku bayam. Iki mesti Bu Mariem ini. Soalnya gampang dibedek dhewe. Anggere tiba Bu Mariem. Terus ditaleni kenceng. Ditaleni kenceng. Terus mugi Pak Saino kalian Bu seneng. Mariem. Bu Mariem tansah langgeng. Tansah langgeng Bagas Waras ya. Ayo Mbak Wahyu. Dik ning parangku sumo. Heeh.
sangu peyem. Mugi-mugi Pak Saeno tansah tresno kalih Bu Mariem. Ya. Iki paling laris bayem iki no. Ya. Kok nganggo kalimat kalimat liyane no lho, ra iso mingkem upamane. Ya, ku ya tiba em. Ayem tentrem. Tempe bacem. Tahu bacem. Wes. Ya jajare Mbak Prastiwi yo. Ha, Mbak Yuko iki tersayang. Neng Pasar Solo. Pasar Solo. Neng Pasar Solo. Tuku apem. Sumaryem meneh tiba em kok. Mugi Pak Siono. Weh. Saino kok Siono. Mugi Pak Saino lan Bu Marijem. Yem. Oh. Yem to. Nggih. Okay. Mugi Pak Saino lan Bu Mariem. Tansah langgeng tekan pupute ing yuswa. Nano. Mangga, ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Kanca-kanca, yuk. Misowa caping gunung. Weh, kecer siji kowe urung e? Iya. Wis seneng e, wis nyatu. Ana neno, ah ndak keliwatan rumansane kowe makan gaji buta mingi. Ya, ayo guys. Pak Seno. Ha. Pak De Seno. Kula bingung omong apa? Ha, terus. Bu Mariam kali Pak Saeno tansah bagya mulya. Amin ya. Matur sembah nuwun ya. Terus ke miso wacape gunung nanane nana. Mangga Mbak. Latihan bat dan sarata lana. Inumane banyu yuk nano mangga dek jaman berjuang jor kelingan ngelalan lanjut neno jarenes menang keturutan sentikat eo a eo nate janji apalali koyo sinandenang nenggu nang kata
perlu tak informasikan karo penjelani keluarga Bopo Lazarus Saino lan Ibu Teresia Mariem gone ngak mahargya pahargyan tasakuran perkawinan mas ini yo secara live streaming disiarke langsung di seluruh dunia no lan bengi iki wis luweh saka 10.000 pamirsa ana ing seluruh dunia sing padha mirsani mak bengi iki luar biasa no yo matur sembah nuwun mangga lanjut gunung diaturake ya panyunan saka penyanyi Bapak Basuki nganti atur muga-muga menyanyi Bapak Lazarus Saino lan Ibu Teresia Mariem langgeng gone padha mangun bali wis mau pinaring ana bagas kewarasan nir ing sambikala ya nak ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak ya.